fal masihu ayyakuna abdan lillahi walal malaikatu muqarrabun. Wa may yastankif an ibadati wa takbir fa sayahsuruhum ilaihi jami'an. La yastankifa orang ngrasa angkuh, ora sombong. Ya takabbar tegese ora sombong. Wa ya nafalan ora angkuh. Ora sombong sapa Al-Masihu sapa Isa bin Maryam. Alladzi kang zamtum kang nyangka sira kabeh ana sak temne Isa iku lahun ku pengiran. Orang yang kamu kira sebagai Tuhan, iku ora sombong ayakuna yen to ana sapa Isa iku abdan. Mok trimo kawula. Billahi kan kedua. Gak perlu dikutusno berlebihan sampai darani anak, sampai darani ruhu. Rukun sing nganggo maknane wong Nasrani niku jilmaane pangeran. Walal malaikatul muqarrabun ora sombong sapa malaikat-malaikat sing parek. Indah wae ana ing kersane Allah. Ela tangkifuna tegese ora padha sombong sapa al malaikatul muqarrabun. Ayakunu yen ana sapa malaikatul muqarrabun iku abidan pira-pira kawula. Di Isa sing dikultusna berlebihan iku mboten nate sombong hanya sebagai kawulane Allah. Begitu juga al malaikatul muqarrabun. Wa hadza utawi iki min ahsanil istitradi saking bagus-baguse cara iki ana meneni suli gunem. Cara saniki niku pembahasan lanjutan. Istitrad niku cara bahasa saniki pembahasan lanjutan. Ini ketika Isa dinitosno dadi pangeran niku terus diceritakno Isa dhewe ora ngono, ora karep berlebihan. Zikira den sebut apa dawuh layas tantifa lirut di krana nolak alaman ing atase wong jama kang nyangka sepeman annaha alihatun annaha sak temene malaikat niku alihatun niku pengiran au banatullah utawa dadi anak-anak wedane Allah kamarudda kaya oleh nolak sapa Allah bima kelan perkara keblahu kang sedurunge dawuh layas tantifa nolak alam nasara ing atase pira-pira wong Nasrani. Azza ini nakang nyangka kabeh. Nyangka zalikal maksuda ing mengkono-mengkono maksud. Ngaten. Azza ini terus zalika niku. Azza ini nakang nyangka kabeh zalika ing mengkono-mengkono nak malaikat ibanatu. Ngaten mawon. Zalika ing mengkono-mengkono malaikat ibanatu. La al maksudu te sing disejo iku khitab buju niku ngitopi wong Nasrani. Al maksudu te sing disejo iku khitab buju niku ngitopi wong Nasrani. Kok kalian balik iki penting ya. Isa niku mboten sombong muk trimo dilakopi abdan billah. Ya. Dilayas tangi fal masihu ayakuna abdan apa? Ini kula terangkan Quran itu gadah tradisi. Pangkat tertinggi cara Quran mboten wali, tapi abdu. Jadi sampai anak diarani wali, ya diarani wali mergo keramat. Sakjane sik sak ngisore pangkat nopo? Abdu. Nggih, niku walisan ya. Nggih, dadi wali niku sak ngisore abdu. Niku kula bolak-balik matur. Kula nate ngaji Ihya. Pokoke kula ning ngaji ngambil standar ilmiah. Teng Ihya wonten keterangan ngeten. Ilmu itu mesti nyesatno, mesti ngerusak. Kecuali ilmu sing jujur. Iku critane ngoten. Misale kula niku kan nggih kula sinten mawon masuk wong kafir. Wong kafir ketika untuk hidayah itu agak krana dongane, krana kersane pengen. Tapi ketika wis duwe ilmu, ngrasane iku krana dongane. Juga sampean pertama kepen mondok, padahal sangka umum utawa ora mampu pondok, wak krana hidayah itu pengen. Nek is mondok untuk ilmu, nyongkone krana ilmu. Nggih. Lah sing darani kawula niku mboten ngoten, semua itu terserah pangeran. Jadi ini masalah-masalah sing sensitif. Di abdalillah kabeh kawulane pangeran. Nggih. Mulane cara hikam niku pancen ilmu aneh. Mulane cara hikam pertama hikam ngarang kitab niku ditulis min alamatil iktimat alal amal nuqsan roja inda wujudi jalan. Alamate wong percaya amal iku rojae kurang nalikane kepleset. Misalnya sampean mantep ndek rezeki nak bar salat duha. Mantep ndek rezeki iku nak bar ora maksiat. Sekali maksiat kuwi iku waduh
Mbok rezekiku ora jembar. Padahal zaman sampean ro ngamal rezekimu ya jembar. Berhubung kowe ra ngamal, ya ora kok pikir. Iku pancen ilmu ana. Jadi manusa mesti didikte mbek napa? Amale dhewe. Lha iku sing dadekno malah ora kawulane sinten? Pangeran. Kula bali malih kula contohno ayat-ayat sing nunjukno nek kawula sak sore wali. Jadi istilah pangeran ya subhanalladzi asra bi abdi. Nabi mau disifati kawula. Mergo kabeh ilmu nglahirno ujug. Jadi wow, misalnya kula kiai, contoh awak kula ngomong sak ngrasani wong. Kula nu diundang Gus, diundang kiai, dianggap wong alim. Mun maksiat mesti pikiran, masa aku wong alim kok maksiat. Ora kok ngene. Masa aku Allah, masa aku kawula maksiati pangeran. Iku berarti ujug. Oh, baleni iki. Kula misale diundang Gus ngalim, bareng ditutup tiang. Aku wong alim kok maksiat. Iku jenenge ujug. Mergo dekne nyesali alime, nyesali maksiate karena ndek ngalim. Nak kawula gak ngono, tapi kawula maksiati pangeranku. Bener piye? Iku tingkat tinggi kan. Iya, itu keterangan. Berarti ke ujug. Nak kowe krana ngalim mung ujug. Wong ngalim ku ngene diundang kiai kok maksiat. Iku jenenge bagakno ilmu. Dan maksiat itu dilarang enggak karena ke ngalim, anggere kowe sik kawulane pangeran iki dilarang apa? Maksiat. Jadi mestinya mboten ngoten. Ya Allah, saya ini sekedar hamba. Harusnya ibadah jenengan, mboten durakani jenengan. Kok kula durakani jenengan? Berarti kehambaanku rapati bener. Mulane Quran itu standare fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati urutane ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi. Kowe masuk ning golongane hambaku. Itu hamba-hamba sing perasaane mbek pangeran menyangkut hamba. Boten nganggo identitas liya. Ya fatkuli fi ibadi lagi fatkuli napa? Jannati. Jadi ibad merasa tahu. Karena kita ini mesti didikte ambek apa yang kita miliki. Gini wow. Sampean ketika jadi kiai itu jadi santri. Aku santri kok maksiat ora pantes. Aku wong alimene kok maksiat ora pantes. Nggih keliru. Berarti kan sampean ujub. Artinya ujub dengan kapasitas kealimanku pantasnya enggak maksiat. Kan ngoten toh? Mestine mboten ngoten. Tuhan dengan ketuhanannya ora pantes dimaksiati. Kowe trimo kawula kok maksiatino pengen. Jadi benten. Ngono wae pangeran di apian, kowe nek maksiat. Ora oleh putus asa, mung pangeran ya jujur. Ane jujur ketika memaksakan orang harus taat, ketika wong maksiat dianggap kecil. Ya. Dianggap kecil. Makane cara ahli sunnah khairihi wa syarihi napa? Menapa? Kecil cek apik, cek elek ini menapa? Mulane nek kula bolak-balik matur dadi lafaz kawula niku tinggi. Subhanalladzi asra bi abdi. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala abdi. Fathuli fi ibadi wa thuli jannah. Ini penting lah. Isa bin Maryam itu tidak malu. Nak adiknya mau terima kawulane pengiran. Ini kawula niku mboten gadah kekuasaan apa-apa. Ini ku penting. Ngerasa sebagian apa? Kawula. Lalu ulama riyen anjen anak-anak Abdullah dijual tenan, mau terima kawula. Nah sakniki niku mboten, ning Abdullah niku wis ra dijual. Nah akhirnya dadi bakul bakso sampai bakul mie. Mboten dijual. Iya, jadi niki penting. Lan ini wonten cerita, kula bolak-balik matur. Ketika kehambaan itu hilang, nglahirno ujub utawa takabur. Mergo ngene ku wau, ape maksiat, aku wong alim kok maksiat. Aku wis kiai kok maksiat. Sebetulnya ndak maksiat sama Allah itu karena kita ini hamba ora pantes maksiat nang pangeran. Mulane sayyidul istighfar kula bolak-balik matur. Dari Nabi sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Wa ana abduka. Wa ana al ahdika wa ahdika mas tato a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Itu penting. Di kawula niku pangkat tertinggi. Ini sak dhuwure wali. Mulane kula bolak-balik matur ketika Allah dawuh kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Nek cara tiyang fikih kan ngeten oleh mikir. Allah itu jembar rahmati. Mulane aja putus asa saka rahmate pangeran. Nanti latak natu merah. Jadi
hukum dimulai saking latak natu mirah. Nah cara tiang-tiang tasawuf, tiang-tiang sing bener, sing standar bener. Mboten dimulai sangka ya ibadi. Kuliah ibadi, umzur ila lutfillah. Delok le aluse pangeran apike pangeran. Wong kowe disifati asrafu ala anfusihim, disifati durhaka tapi jek diundang napa? Ya ibadi. Berapa ini malah ya. Di dalam tasawuf hukum mboten dimulai saking latak natu tapi saking ya ibadi. Delok le aluse pangeran. Wong kowe maksiat kok isih diundang-undang napa? Ya ibadi he kau. Ing kehidupan nyata ki ngoten. Kowe nawakal, yai mundahe itu kowe isih santriku iku bangga. Apa menah itu sing ngendikan pangeran. Jadi isih disahkan, isih dipanggil napa ya ibadi. Ngono nek tiyang tasawuf saged menangkap. Jadi dipanggil ya ibadi itu sudah satu anugerah sekali. Mergo ya ibadi. Nembe dibakas latak natu rahmatillah. Tapi ngene kok arahe niku pun ditampa tobaté. Mergo dipanggil napa? Ya ibadi. Paham ya? Jadi banyak ayat yang menunjukkan bahwa pangkat ibad niku luwih dhuwur timbang pangkat wali. Lan ini sederhana sifatnya masih niku ayatuna abdal lillah. Jadi Isa bin Maryam iku wong sederhana. Ndek niku bangga nak diarani napa abdan. Paham ya? Waman tisapani wong yas tangkis iku nyombongi sapa man al ibadati saking nyembah Allah. Wa takbir lan sombong sapa man. Fasayah suruhum ilaihi jami'a. Mongko bakal ngiring sapa Allah ing wong akeh ilahi maring Allah jami'an halis kabeh. Fil akhirati ing dalam akhirat. Fa amal ladina amanu ana pun wong sing iman wa amil sholihat lan sing nglakoni sholihat. Iman lan nglakoni amal sholih. Nglakoni mulai akidah sampai perilaku nglakoni. Fati wafi jumuro. Fa wafi mongko nuhoni sapa wa ing alladina amanu wa amil sholihat ujurahum ing pira-pira ganjarane alladina amanu wa amil sholihat. Sawasa amalihim tegese ganjarane amale alladzina aman wa yajidu lan nambahi sapa Allah ing alladzina amanu min fadli sanging anugerah Allah nambahi mak ing perkara lain kang ora ana mripat iku maujud ira atau ningali apa ae kadang kiai maknani lain roat saged diwaca lain roat nomor lain roat punya nikmat yang enggak pernah terlihat oleh mata wala uduna sam'at lan ora ana kuping maujud sam'at semua apa udun wala khotara lan ora ana gemerncet iku maujud ala qalbi dasare ngatasi atine mati ahli jannah itu sesuatu itu enggak pernah terjadi wa amal ladina ana pun wong akeh istang kafu kang padha sombong sapa ladina wasat baruan sombong sapa ladina al ibadah iki sanggeng nyembah ning apa kaya atiku moko nyiksa sapa Allah min alladina adaban lan siksa liman ingkang larang muliman itu larang wa ta ajaban muliman wa ajab benar itu contoh orang yang sombong lan angkuh. Si angkuh nih termasuk angkuh itu merasa bahwa yang ia miliki faktor amal itu faktor ilmu ini. An ibadati saking nyembah ing apa kaya asih mongko. Wala didina lan ora nemu sapa wong akeh lah maring awake dhewe mungkinillah saking tanpa Allah iki. Walian ing wong sing nulungi yat fauzu anhum kang iso nolak sapa wali ing wong anhum. Wala nasiran ora wong sing nulung yamna umum. Sing bisa nyegah maksudnya ora ketolong ya Yohanes eling-eling manusa kok teman-teman teko kok sira kabeh apa burhane apa bukti hujjatun mirabbikum sang pangeran ira kabeh alikum ngatas sira kabeh manusa itu wis ketekanan bukti wa di burhan wa nabi lan nabi sallallahu alaihi wasallam wa anzalna lan nurono ingsun ilaikum maring sira kabeh nuron ing nur sing cahaya mubinan kang jelas ay bayinan sing jelas wa nuron mubinan ku Al-Qur'an itu Wamal ladina amanu ana pun sing iman billahi lan Allah wa tasamulan ikhom setekelan sapa man lan Allah. Setekelan kelan Allah ora krana amale ora krana ilmu. Mungkin ikhom dia. Fasai itu. Maka bakal masukna sapa Allah ing aladina fi rahmatin dan rahmat ini sami Allah. Wa fadlan lan utama. Dilebokno rahmate Allah lan fadhile Allah. Nah itu penting dilebokno rahmat dan fadl wa yahdi. Lan nunjuknya sapa Allah ing aladina ilaihi. Maring Allah siratan ing dalan torikon ing dalan mustaqiman kan. Wa te torikon mustaqiman di dinul Islam wa agama. Ini kalau bali malim nyangkut kawula. Ini kan wonten ayat fa amal ladzina amanu billah wong sing iman kelan Allah. Wa atasamu bihilan sesekelan kelan Allah. Jadi ini batasane Allah terus. Ampun liyane Allah. Sesekelan kelan Allah. Jadi kalau bolak-balik matur.
Jadi asline nak orisinile ayat Quran itu nggih ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Eling Allah iku ati tenang. Semua orang ora tenang mesti kowe iku eling awakmu dhewe. Mane Nabi pas sampai kapundhut mau wiridan Allah Allah. Wong sing akhire kalame Allah iku dah halal. Bagian riwayat Nabi pas sampai kapundhut mau dawuh ar-rafiqul a'la, zat sing luhur. Jadi kowe nganti nangis sampai mati perkarane aku suul khotimah ta husnul khotimah. Berarti eling awakmu ora isom kelawan Allah. Ane ngendika Imam Ghazali ada masalah sing saat kowe ngalim malah sesat. Zaman kowe bodoh ora sesat. Terus Imam Ghazali duwe bab ini kitab ulama isu, nerangno ulama isu, ulama-ulama sing bosok sing elek. Ngene wae gara-gara kowe kiai ora maksiat ora krana wedi Allah. Mau kiai kok maksiat. Jadi kan mboten krana sinten Allah. Jadi kowe nggak kiai mbukai satu poin sing dadekno sampean ujug. Jadi bahwa akhirnya kalau bolak-balik cerita, akhirnya ada cerita kados ceritane Imam Ghazali. Nabi Isa melampah-melampah mbek kelompok wong soleh. Ning kono niku ana begundal terkenal. Saking harune begundal iku sebut nang derek tiyang soleh. Kaum penderek Nabi Isa ngrasa risi. Mergo mereka kelompok soleh dijajari wong sing terkenal nama begundal. Akhirnya risi. Akhirnya Allah ngekeki wahyu Nabi Isa. Wong-wong iku dhisik wali, tapi saiki ora. Sing waliku wong iku. Kok saged ya Allah? Mergo wong-wong parek temu ngalang-alangi rahmat. Jadi gara-gara ndik ning rasa saleh, ndikte pengiran. Sing saleh wae aku. Iku ora saleh. Iki dianggep karo cara Allah ngalang-alangi rahmat. Mulane sakniki dilatih. Kabeh masih wong dolim. Niku nggih kepengin ngamal. Zaman kula ngaji teko kok bolak-balik kula contohno. Kadang wong sing ditetir katokan cekak ora salat. Nulung kowe. Wis ditetir serongan klunak-klunuk malah men ditulung wong. Niku bukti dadi pangeran niku kita kan ngaji tapi ora tau jujur. Kita setiap ngaji kan bakat akeh wong tau maksiat tobaté ditampa Allah. Rahmate Allah ku jembar ana wong mantan WTS jadi wali, mantan pendeta jadi wali. Tapi ketika di dunia nyata ilmu itu sebenarnya tidak kamu pakai. Yang kamu pakai itu sekat, ujub, hijabem. Aku kiai, ora pantes kancanan copet. Aku wong soleh, ora pantes kancanan wong dolim. Yang kamu pakai kan kapasitas yang versi kamu. Jajal kowe nganggo kelas wali-wali sing parek pengira. Aku kawulane Allah, ya berhak rahmati pengiran. Iku yo kawulane Allah berhak rahmati pengiran. Pengiran dawuh wa rahmati wasi'at kullasain. Kullasain nek termasuk di ini barang. Aku jujur. Iya betul. Kan wa rahmati wasi'at kullasain. Rahmati Allah taala itu jembar ning sapa wae. Nek pas ngaji kan tetep sampean muni ning sapa wae. Lah ya termasuk wong iku. Mbok gedhingi. Jadi kita itu mulai dari Imam Ghazali jenis ulama itu orang itu akan bikin kapasitas sendiri. Imam Ghazali nyontok ketika kowe ngalim selamat mergo dharma terhijab. Ketika ana musibah gempa yang rasa selamat mergo didungo. Tapi umpama kowe ditetir ra wong ngalim kok selamat, pikiran malah selamat bejo. Artinya apa? Istinab ning Allah. Istinab ning Allah, cecekelan ning Allah itu putus. Justru setelah roh ilmu. Nanti kalau ini ngaji, kalau nu saat ini gak ada pengajian tembus, tembur kuno. Cerita, kalau kandani, Pak, dina nak sholat rah bener di lore wong fikih gak sah, sampean kondo kulo. Malah sholat sampean ditampa pangeran, nak sholat wong ora fikih malah ora ditampa. Wis sebutin aku. Zaman ke awam kan asal sholat, orang Jawa sholat terubah gedangnya betul. Tapi saat usia ngaji fikih ngerti, minimal sholat kudu tumanina, auratnya kudu duduk sing bener, maca Fatihah sing bener. Elek itu, nak ra ngono rasa. Iya betul. Jadi gara-gara kowe ngalim malah monis wong. Wong abangan gelem salat itu mestine pangeran wis haru. Wong abangan gelem salat. Tapi dari wong fikih ora sah. Cuma ini ora bener. Kesucine ya ora bener. Ora bener. Itu sing dicontohno Imam Ghazali. Di masalah ilmu jenenge kitab Afatil Ilmi. Itu ilmu nggawa afatil iki. Termasuk afatil ilmu iku tahkim terus iki monis. Ini sampean gara-gara ngaji tajwid.
Ngerti maksud sing bener ngene tajwid. Nek ono maca Quran kok ora bener macane tajwid ora bener. Padahal dari Imam Ghazali hukum itu dimulai saka ghirah, saka niat. Sale wong awam saking seneng ngene Quran ya, kliru-klirulah seneng terus. Saka mahabbah. Tapi nak cara ilmu kan gak keliru tapi macane ora sesuai tajwid. Salat yo keliru ora sesuai tumak nina. Jadi ilmu itu di kejahatan itu. Penfone semua. Oh, ini penting loh terus. Mergo apa? Saat kowe di ilmu fikih tercerabut saka hukum ilmu dasar, yaiku kabeh kawulane Allah. Ilmu tertinggi kabeh kawulane Allah. Kudune sampean nak jujur nyata. Ya Allah, sing salat nu kawulane jenengan. Ngangge ilmune salat cek mboten kawulane jenengan. Mereka ndak pakai ilmu standar fikih. Tapi dia tetap kawulane jenengan. Hukum tertinggi nampa napa mboten. Soal salat wonten aturan ya aturane salat. Mboten aturan jenengan nampa napa mboten. Dadi kita tetep ra melok-melok urusane pengen. Lha itu kudu terus to ada hukum. Tapi nek aku wis melok-melok ganti genteni pangeran wis ora abdu kowe. Wis ngrasa nandingi Allah, nang ngukumi. Wah itu penting nanti. Lho kula nu nyata nih, saya itu dinimbang-nimbang kula ning rukem, wetane rukem 2 tahun. Kula iki bedina salat nggih makmum. Kanca kula caca sarang iya ada, berjumatan ya. Mboten iya ada gitu. Gak tampa pengiran Allah. Ben. Kowe lho jumatan mbek iya ada. Umpama jumatan mbok disetompo pangeran mergo iya ada. Tapi ati dua sok sombong ora ngarang tampa pangeran. Ora ngukumi wong ku salat rasa kok penak. Tetep ngimbang tak kok irmanda. Macane Fatihah ra karo-karuan nyimbang wong abangan. Ini kula nate debat fikih. Salat Jumat niku kula tak crita fikih ben variasi. Salat Jumat kan kudu wong 40. Wong 40 sing sempurna, sing sempurna iku wacanane bener tumane. Nek ora ngono rasa. Terus desa kudu masjid mesti tok, nak loro rasa. Bareng kula wali zaman setiap kebijakan pabrik bikin Jumatan. Perjalanan teng kapal ya ono Jumatan. Rata-rata nek nggih fikih teng ngukumi rasa. Tetep dihukumi napa? Mboten tak. Ora mustautin, ora mukinin, ora 40 semua macam-macam. Tetep rata-rata dihukumi dasar. Wong tajwid nggih ngoten. Wacanan kudu ngene, nek ora ngene rubah Quran wal Quran yal anu. Mane Imam Ghazali teng Ihya terakhir wonten Kitabul Ghurur, kitab sesat. Nerangno betapa ilmu itu memperdayakan. Jadi ilmu itu standar ilmiah, tapi tidak ada kaitannya dengan fakta. Jadi kayak penderek Nabi Isa ini dengan perilaku yang kayak ini itu mereka soleh. Tapi ketika dikte pengiran, wong iku wong dolim, ora pantes untuk rahmate pengiran. Iku wis pengiran tersinggung. Mergo dikte pengiran, ngatur pengiran. Berarti dia itu orang alim sing gak ngrasa kawula. Nek ngrasa kawula kan gak melok-melok urusane sinten? Pengiran. Kalau tak cerita ini sing hadis sahih. Hamzah niku paman paling disenengi Nabi. Mergo oleh bela Nabi mati-matian. Pas perang Uhud, Hamzah iku mati. Terus mati dipateni jenenge Wahsy. Nabi duka. Wong ngono iku ora pantes untuk hidayah. Kemateni wong paling dikasihi Kanjeng Nabi. Pangeran nunjukno kepangeranane ini nurono wajib la salaka minal amri sayun aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Iku ora urusan Muhammad. Cek wong ku tak kei tobat ya tak sik. Delalah pangeran ngeke hidayah waktu. Nabi ku kecewa banget ambek qatilu Hamzah sing mateni Hamzah. Tapi delalah sing dikek hidayah pangeran termasuk napa? Wah. Itu wong sing digedhingi Nabi wae kadang untuk hidayah. Pemene temu digedhingi kiai Nabi. Ora apa-apa. Jadi ya mergo ngoten, saiki sampean ngaji iso ndonga. Iso ndongane sampean ngantuk nantuk hidayat krana ndonga. Lah zaman sampean urung roh carane ndonga, kok akhire gelem mondok. Krana apa? Zaman-zaman iki urung roh ndonga. Ya krana hidayate pengen. Tapi pas kowe wis iso ndonga saiki malah nganggep untuk hidayat tem krana ndonga. Mulane jare hikam jare ngarak ya wong ora siji. Saat pirang iso ndonga untuk hidayat, kowe kan akhirnya untuk hidayat. Misale sangka WTS dadi tobat, sangka wong abangan dadi tobat, sangka ora mondok dadi bareng sisa mondok ndedonga.
Ini mau, sing kula nyontone bolak-balik wong di Hizib Nasr. Zaman remaja Hizib Nasr ya sering selamat tuh, nyatane dhek urip. Nggih betul. Bareng di Hizib Nasr sawangane selamat ku mergo hizibku mandi. Nyatane aku santet ra mandi. Ya pancen di sini selamat tuh. Zaman rong gadah hizib kan ya sering selamat. Nggih. Rafid. Berarti mulane dari wong tasawuf, dari tiyang tasawuf donga iku bukti buta pengiran titik. Padua iwabtihali dalilun istiqori. Jadi dongaku teng pangeran bukti nek aku butuh pangeran. Ora ana kaitane mbek akibate. Lha niku penting lho. Lah nek sampean wis itimat ning Allah niki ngoten niku. Dadi hukum ambek pangeran, mboten ambek amali jenengan. Niku penting. Lah amal niku bukti sampean hormat ning pangeran. Jadi bukti jenengan ngrasa ibadah ambek sinten? Pangeran. Ini penting ngene wa tasamu bihi. Iktisam kelan Allah. Jadi iman billah wa tasamu bihi. Lan ketekelan kelawan Allah, mboten kelawan amal. Ngene Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Imam Bukhari nak ndonga lucu. Ndonga ngeten dari beliau de donga aneh. Allahumma la tas'al ulumana wa balan alaina. Ya Allah, jangan sampai ilmu kula dadi bencana alaina ing atase kita. Padahal beliau sing nyarai Bukhari. Wong iso nyari Bukhari alim-alime wong. Nek nyontokno iki bencana. Zaman Ruhin rum iso ngaji, padha ra iso ngaji. Nek wong salat pira-pira wong abangan dosa. Bareng iso ngaji fikih malah gak sah. Tumakne ora bener. Dadi tambah ngalim tambah sombong. Itu jenenge ilmu sing dadi bencana. Belajar lagi ora ya. Oh iku Wiku ngeri, mboten urusan apa urusan ekonomi nggih ngoten. Fakta sosial membuktikan orang-orang yang secara ekonomi itu salah secara teori. Banyak yang saling menolong, saling menyelamatkan. Zaman kowe rong kuliah fakultas ekonomi, mbokmu yo mangan bapakmu mangan. Yo ora nganggo rumus ilmu ekonomi. Buarang kowe ahli ekonomi, muni salah. Bapak saya cara ngatur ekonomi itu salahnya ini. Salah rasanya nyatane urip nganti ke kuliah. Ya kelamangan. Padahal kowe pas duwe rumus iki urung tau ngekeki dhuwit bapak. Saya. Berarti mulane dari Imam Ghazali ilmu itu jadi hijab. Karena melahirkan keangkuhan. Jadi kowe mau prasmus ngomong teori sawangane wis wong liya salah. Terus nek teori diterapno iku wong terus mangan. Padahal zaman ilmu mrung diterapno, zaman sampeyan mbek ilmu ya sudah mangan. Sampeyan miyai ki ngoten, ora usah GR ngidayati wong. Zaman kurang lahir ya untuk hidayah ya akeh. Ada GR sampeyan. Bapak miyai terus ngomong hidayah tiang ya. Itu kebutuhan itu. Hidayah di mana ke atas. Kayak kula mulang itu biasa mawon, mulang kan amanate wong alim kon mulang. Sampeyan posisine ra ngalim ngrungokno ngono aja. Dewe ana apa mboten enten kaitane. Posisine dhewe. Nak nganti kula ngrasa nak ana aku ora iso pinter. Niku pun sirik ngoten. Pun mboten bener itu sudah. Jadi iktisam dia. Mulane kula wingi ngaji bolak-balik kula ngaji teng tiyang-tiyang sepuh. Ala zikrillah tatmainnul qulub. Jadi eling Allah. Eling Allah ya eling Allah. Sing mari jenengan ape mati nangis eling maksiat, eling dosa, eling suul khotimah, husnul. Nah eling Allah kan bud. Ya Allah, saya hidup karena Engkau ciptakan. Saya mati ya karena Engkau ambil. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahmaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Terus akhirnya menyifati keagungan Allah. Lali mbek awake iku cara hikam jenenge makom fana. Dia sudah rusak. Awake dianggap rono. Ini wah mau eling Allah. Nah eling Allah bener tatmainul qulub kan tidak mungkin Allah ndak sifati sing besar itu tidak mungkin. Kalau nak eling Allah mesti nyifati Allahu Akbar, Allah Ar-Rahmanir Rahim. Tapi nak nyifati awak dhewe kan meskipun kowe wong saleh, aduh. Jangan-jangan aku suul khotimah. Jangan-jangan dosaku ora disepu. Nah sampe nyifati Allah itu alim. Mulane Nabi nak didik donga mesti diakhiri mbek Allah, urusan Allah. Ini sing jarang di fakir terang. Mesti yang gedungane Nabi diakhiri di urusan mbek pengira. Ini tak wari carane tobat sing bener. Nek cara fakir tobat itu keliru pancen. Mergo kon nyabut sangka dosa lan janji ora baleni dosa. Tapi kalau Nabi marah itu tidak begitu. Mesti diakhiri dengan Allah. Ya Allah, Rabbana zalamna anfusana. Inni zalamtu nafsi. Wala yaghfiru dzunuba illa
anta sing saged nyepura namung jenengan. Innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane. Lah nek cara mbok terus-terusno kanggo kowe. Nanti jenengan akeh nyepurane mbek kula ngoten ta mboten. Ora biar. Kangge, nek pas ngambek kula niku ngoten mboten. Wes jenengan nak donga innaka arhamur rahimin jenengan zat sing paling welas. Pasti mbek kula pundi. Akhirnya sampai nyifati Allah kan gampang gitu betul. Soalnya jenengan nyifati innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane pun tok mriku mawon. Nah nek terusno, lagi sing pas mbek kula nyepura mboten. Ngenes sampean gitu betul. Sami misal sampe donga irhamni innaka khairur rahimin. Irhamna anta khairur kula jenengan welasi. Bener donga. Tapi tetep ditutup innaka khairur jenengan api-api zat sing melasi. Ya coba terusno. Lah pas sampai kulon kelas mboten. Lah iku sing hazun nafs. Dadi iki penting teman tak terangno. Dadi sirine ilmu nggih ngaten iki. Mulane kula bolak-balik sombong, idza matal alim zahaba nisul. Wong alim nak mati wis separo ilmu ilang. Mergo macane padha tapi pahami beda. Nggih mboten. Niku jenenge cecekelan mbek Allah. Ngene wae. Ya Allah kula salah dalam tu nafsi. Ya fauzirli innaka antal ghafurur rahim pun leren ke jenengan zat sing kathah nyepura kula jenengan welas iki jenengan zat sing kathah welas aja mbok terus pasti mbek kula sepundi nah iku sampean tersiksa nanti iki jenenge khazbun nafs iki kowe wis nuruti bakasan awakmu dhewe berarti kowe gak eling apa to eling awakmu to ya mesti ada mati sumpek sampean wong eling awakmu dhewe ora eling pengen. Nah, itu pengiran kita selesai. Allah di zaman urip pengiran semua mati tidak tetap jenengan. Zaman kula bodoh di pengiran jenengan. Zaman pinter di pengiran jenengan. Zaman kula melarat di pengiran jenengan. Zaman sugih di pengiran jenengan. Mboten nenten napa-napa. Niku jenenge wa tasok mubi. Lah iku jenenge fathuli fi ibadi. Nek kowe pikiran wis ngono iku mlebu kelompok kawulane Allah. Apa ora kawulane awakmu, ora kawulane nafsu. Paham ini penting. Jadi kabeh donga sing diajaro Nabi itu mesti ditutup ambek kata Allah sing terkait mbek Allah. Ini wa faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Irhamni innaka khairur rahim. Ojo mbok tutup mbek awakmu dhewe, nek mbok tutup mbek awakmu dhewe jenenge ora wak tasamu bi. Ora ketekelan kelawan Allah. Paham ya? Fasali dikhiluhum lan nek wong sing wis makome ngoten iku dilebokno rahmati Allah taala lan dididono siratan ing dalan mustaqiman kan. Jadi sampean nek wis kelan Allah iku ning dalan sing buat mustaqim dinul Islam agama. Dipandang nyiksa awak. Wong nganggo ilmu nyiksa awak. Dibolak-balik iki WTS iki maling iki wong jahat. Iki wong-wong sing ra disenengi pengiran ora usah terus nonton umriku. Jadi sing maling kriminal ngoten tok. Nggih, free set kuwi kriminal. Ngoten tok sampe ora usah terusno tok pangeran. Tok pangeran iki terserah pangeran. Nah, jadi kita itu benci maksiat. Ya maksiat itu memang sesuatu yang harus tidak kita senangi. Tapi ora usah terusno mengku diri dari pangeran ora usah terusno. Nah, ngono wis melok-melok urusane sinten? Pangeran. Paham ya? Iku jenenge sampean percaya mbek ilmu. Ya kula bolak-balik cerita pemalis sause kasus yang sama iki. Banyak orang-orang yang gak sholat lah kepingin ngamal. Tapi kita ini kadang membatasi diri, murah sholat kok ngamal. Tapi nak sholat terus oleh duwe keapian. Rahmati Allah Taala wa rahmati wasiat napa? Golas. Dari Imam Ghazali, wong nakalan. Sampai nak di musuh kan, awas pengiran iku waduh, mesti dibalas. Jadi pokoknya ning wong musuh iku pengiran bawane sari ulhi, kok bisa didul. Nek nak ning kowe dhewe, nak kowe dhewe lagi salah nyalai wong. Pangeran ndak Rahman kan iki sepuro. Dadi wong liya iku kowe nak ambek wong liya pangeran sawangane dadi dilikop, nak ambek awam dhewe Rahman apa? Dadi mbok atur. Nana ngerono wong Islam, wong Islam tukaran mesti andalane kan pangeran mesti ngoten. Kirawen nak pangeran males, maksudnya itu pangeran kan males di ini. Itu saya gitu. Tapi nak ini salah, misalnya copet atau maling. Masa aku salah paling pangeran Rahman Rahim. Jadi di PNA itu. Ya stop tuh. Jaluk fatwa sapa ngakeh kak ngisiro fil kala ing dalam masalah warisan kalah.
Kul ngucap sira Muhammad apa huti apa yufti iku fatwa sapa wa kumisira kabeh fil kalala ing dalem masalah warisan kalala. Iki bakal seperti ini meruun. Lamun ti awak-awakan marfuun den rofano bisi ilim kan fi'il fasilin kan nafsir ing fi'il apa halaka kata halaka. Ini meruun namun uti awak-awakan iki mati sapa imruun desa lahu waladun. Ono wong mati ora ndek anak, wala walida lan ora ndek bapak. Mau didulur. Walahu ukhtun. Di mati ora ndek anak ora ndek bapak. Duwene dulur wedok min abawa ini saking bapak loro awak abdi. Falaha mongko tetep kedhe utun di Sumatera pi separuh warisan. Sampai anak mati ora ndek bapak ora ndek anak, dulur wedok saged di hak waris mungkin separuh di Sumatera. Bahwa te dulur lanang al asadali yaris baru mari sapa aha ing kalala. Jami ama tarokat. Yarisu mari sapa aha ing ukhtun. Jami ama iskabane perkara tarokat kang tinggal sapa ukhtun. Ilam yakun namun ora ana iku laha kedhe ukhtun sapa waladun. Panggana mongko lamun ana iku laha kedhe ukhtun sapa waladun dakarin anak sing lanang falasi Allah wa unsa utawa wedok falahu ma. Kalau mongko kita tetep kedhe akun mau di perkara fadila kang luwih apa mak nasi biasa ing bagian ukhtun. Wah menyangkut faro itu. Faro itu niku waris kalalan wong ra ndek anak ra ndek bapak. Niku dulure wedok saged waris separuh. Lah sing dulur lanang, misale sing mati dulur wedok saged maris total, asal dulure wedok ora gadah napa? Anak. Walau kanat umpama ana sapa ala dulur wadok awil abu min ummin, fa fardu mongko te fardune ikilah aku iku asih sepernam kama taqaddama awal surah. Fa in kana ta mongko lamun ana sapa dulur wadon loro ayul uktani tekse dulur wadon loro iku isnateni keloro, fasa idan tegese sak mendur. Li anaha krana sak temene ayat Fa'inkan tas nate ini guna sirat tungguran apa ayat si Jabir menjalan Jabir. Wakat mata dan teman-teman mati sopo Jabir an akhawatin sang pura-pura dulur mati. Kalau rumah yang mongkol tetap kode isnate ini absolusan itu bertiga. Lima sang perkara taruh kakang tinggal sopo al-asuah. Wa'inkan lamun ono sopo waros saya ikhwatan iku pura-pura dulur di jalan kali pura-pura lanang wanita anak kali pura-pura wanten. Kali dakar yang itu hasil saya. Mongkol tetap kode dulur lanang minhum sangking ikhwah. Misul hasil saya ini bagian separone wadon loro. Yubayinu jelasna sapa Allah laku maring sira kabeh saro ya dinaku. Ing syariate agama-agama sira kabeh Allah tanti yen ora sesat. Oh ini menyangkut fikih ya. Jadi fikih niku gampang. Jadi hukum faraid. Iki kula tak crita faraid. Faraid niku hukum pangeran. Jadi cara faraid pokoke dulur wedok, dulur lanang bagiane kathah sing lanang. Jadi sakare musuh hadil macam-macam. Perkembangan ilmiah. Zaman era Munawir Ghazali, Sak Nur itu protes. Kok al-hukmu ya juru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum itu terserah ilah. Bisa wong wedok gak kerja, malah bagiannya gak bodoh. Saiki wong wedok kerja bagiannya bodoh. Macam-macam. Sing kiai-kiai sing fanatik kafir. Kok ngukumi ora kaya hukume pangeran, ora kaya hukume Quran. Semacam-macam. Tapi nak cara kula sederhana. Ini sederhana ini. Wong lanang itu untuk bagian musuh hasil insan. Tapi juga diteruskan dia juga punya beban dan kewajiban yang lebih bahkan di atas wong wedok loro. Jadi hukum mesti separuh. Kan kula nuwangger tahajud itu tawasul teng pangeran niku mesti hukummu mesti separuh. Kowe wong saleh ning hukumi mesti separuh. Apa meneh kowe wong dolim. Mestinya hukum nak mboten separuh kan ngeten. Wong lanang untuk bagian musuh hasil insan. Tapi ya terusno. Kesannya kan hanya fasilitas yang tidak adil. Tapi nak buat terus adil. Tapi yang dua kewajiban dan beban bisa dua orang wedok. Jadi dia untuk fasilitas itu hadir unsen, tapi dia kewajiban lebih dari. Tapi nak gedeng wong mesti hukum separuh. Kalau ingin mulang ning sarang itu, misalnya ono BTS, ono maling, ono wong jahat. Oke, kita ngadili. Jenenge zina iku nahu fahisata wa maktawasa apa? Bila kita adil, zina itu sesuatu yang menjijikkan, wasa adil. Mencuri juga gitu, sesuatu yang jelek. Wasariku itu faktor ejahuma jazaan mbaka sebab nakalam minawo. Dia harus diberi sanksi. Mereka melakukan sesuatu yang maksiat. Wong kafir itu jelek karena dia mengkafiri Allah. Ini memang hukumnya Quran. Tapi nak hukumnya Quran buat terus, tetap semua itu ada ilaman tabar. Ilaman tabar. Tapi kita mesti separuh. Misalnya untuk kue di tonggo terkenal zina, gubeting, nganti mati gubeting. Padahal kue gedeng zina kan mergo zina disifati Quran fahyata wa makta wa adabi. Tapi dia nak jujur seneng Quran, kue ngekek kesempatan ilaman
sadar kecuali dia tobat. Jadi mestinya sampean ya tetep gak melok-melok. Kan zina wae. Tapi sawae dene tobat. Jadi gedenge merapati teman-teman ke hukumnya pangeran mbok terapno loro-lorone. Asli hukumnya pangeran ngoten. Walladzina yad'una ma'allahi ilahan akhar. Orang yang enggak pernah melakukan syirik. Wala yasnun dan tidak melakukan zina. Wala yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqqi wala. Terus wa may yaf'al dzalika yalqa asama yudha'af lahul azabu yaumal qiyamati wa yakhlut fihi muhana. Mangane wong sing nglakoni syirik, zina, mateni wong dosane gedhe. Saking dosane gedhe wa yakhlut fihi muhana. Dene ning neraka selawase. Tapi terusane kan ilaman wa amana. Kecuali wong sing tobat. Kula niki tak cerita ilmu, tapi aja lebokno ati. Pengiran lucu, nek tobat iki istilah faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanat. Wong nek tobat, eleke iku dadi apik. Kula niku janggal, misale si A nate maksiat zina, atau nate maksiat sirik. Sirik mawon. Kalau contohnya sing ekstrem sirik. Misalnya orang Eropa itu sirik, atau wong abangan itu sirik kafir. Itu sekali tobat tidak sekedar diampuni, tapi faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanat. Eleke iku diganti apik. Kono mikir. Kok enak tahu maksiat. Rapot maksiat ora sekedar di sepuro, tapi diganti napa? Apik. Sama nek delok ning fakta-fakta sosial terus bener Quran. Misalnya perzinaan itu punya komunitas, taruh saja orang 10. Misalnya ning Sarkem wong 10. Tobat sitok. Wong songo ora inspirasi tobat liwat wong sitok itu. Kalau balen iki. Komunitas Sarkem misalnya wong 10. Sing tobat sitok, tobat tenanan. Iku cara Allah ora sekedar di sepuro. Eleke diganti apik. Mergo wong songo roh pertama tobat sing dadi itibar ora tobat rugi, mesti tobat sing mantan PSK. Artinya apa? Sing potensi dakwah wong songo pancen wong sitok niki. Berarti artinya dia total iso merubah keadaan. Sing kasus nyata teng kampus, sing tau kuliah mahasiswa Islam, pacaran mbek Kristen. Utawa santri pacaran mbek wong agama. Pas pacaran kita sepakat haram. Tapi banyak fakta menunjukkan awal wong Kristen masuk Islam liwat mergo pacaran mbek mahasiswa Islam. Nggih mboten? Pacaran kita sepakat haram. Tapi sekali tobat, atau tobatnya wong pacaran kan nikah to. Tobat kan sesuai konteks masing-masing to nggih. Lha nggih to. Sekali nikah kan sunnatur Rasulullah. Sekali pacaran mboten kan mboten. Mboten iki kisah nyata. Iki bukti nek Quran bener. Nggih, si wong Islam pacaran mbek wong Kristen. Terus tobat. Tobat niku nikah. Nikah sing iki gelem masuk Islam. Bener lah. Gara-gara pacaran kena wong Kristen. Gara-gara tobat bener ibadil wa sayiatim hasanat. Mergo wis tau dakwah barang Islam wong. Nggih mboten. Utawa santri pacaran mbek wong ra salat. Gara-gara pacaran mbek santri katut salat. Pacaran itu dosa kita sepakat berdosa. Tapi sekali tobat langsung faulai ka ibadil wa sayiatihim. Eleke diganti apik. Lah nyolatno wong. Nggih betul. Dan ini penting, selama ini itu yang namanya komunitas soleh, terutama komunitas soleh, kemudian tak boleh ber. Wong maksiat. Nak gede maksiat bener wong e. Gila wong e. Ndak tapi ayate ngoten nggih. Mengke tangkon sing apal-apal Quran. Istilah pangeran asli nih, asli istilah Quran kan faula ikal badilu wa sayiatihi hasan. Kulo nate nyelengno kiai sepuh. Gedeng tiang sekuler. Ambek tas sekuler gedeng ora. Kok Islam sekolah ning Belanda ning Amerika. Kulo tak ngerti. Kata-katane tak walik. Jenengan piro? Teng Eropa sakniki kata Islam, teng Amerika kata. Iya, apik. Lah niku sing betul kata sekuler niku. Oh, gak mungkin santri kulo nak kulo Islam nang Australia iki. Ora mungkin Mustafa pacaran ambek wong Kristen, ora payu. Itu jenis hukmu wae. Pangeran sing ngersakno niku ngoten niku. Lha kala mek bukti. Nggih mboten. Iku mulane sekali tobat, syaratnya tobat lho tapi. Sekali tobat langsung ibadil wa sayiatihim. Sayiate langsung diganti hasan, langsung diganti apik. Ya mergo memang terus sekali tobat akibatnya apik tenan. Sangka Kristen, nah kula sik enom, kula sik Bali. Niku kula menangi kanca mawon sing Islamno tiyang, faktor pacaran pun mboten kae itu. Sangka ra salat dadi salat ternyata itu.
Tapi sing walian yo luwih ra kehitung lho. Ayam jebut. Jujur. Sangka santri dadi ilang santri. Sangka salat dadi ilang ra salat. Lho tapi kan jujur, ilmu kan kudu jujur. Lho mboten kan jujur ya jujur, kula wis jujur tenan. Tapi kenapa lho? Kula kan iri lho. Misale ayat itu kan iri, kan enak sing tahu maksiat, nak faulai kai badul saya ati. Kan eman totokan mulai cilik ora entuk ngono. Batak lho. Tapi nyatanya hikmah ini wonten nggih. Contoh paling nyata itu tadi, komunitas maksiat itu hanya bisa menerima dari komunitas itu. Itu misalnya, pertama saya ikut dengar Islam kan kau pacari. Padahal saat proses pacaran jelas secara fikih haram. Dia ke Amerika, ke Belanda, itu latar belakangnya cara berpikir sekuler. Kalau dia tidak sekuler kan milih pondok salam. Tapi Islam ada di Eropa, di Australia, faktor orang non sekuler itu. Sampai nanti kaji Nabi, nanti nasihati sahabat, sampai Nabi bilang, Inna wuhala ya yidu hadatin birrojulil fajir. Allah nguatno agama Islam mesti lewat uang sing sesat. La ya yidu hadatin birrojulil fajir. Mboten mungkin Islam dikuatno wong saleh. Misalnya ngeten, Islam sing fasik. Nak ge masjid mesti kudu sing megah. Oh lek masjid isine wong. Dari Islam sing ikhlas. Urusan di masjid kok kaitan isin. Islam saleh mesti jakatane ngoten. Nggih mboten. Oke. Tapi Islam gua mergo masjid wah, universitas wah. Ya, cara. Berarti kan rapati saleh atau riya gitu. Islam saleh kan. Ah, nek dinggone ya wis, sementing ikhlas. Wah, ukurane sederhana kabeh. Mana Nabi itu hadis sahih. Inna wuhala ya yidu hadatin birrojulil fajir. Ya Allah nguatno agama kelawan wong sing sesat. Nah, jangan-jangan bener. Agama itu dikenal skala nasional, itu liwat TV. Cara contoh Pak. Pengajian dikenal skala nasional, kados Arifin Ilham, kados Akim juga liwat TV. Itu mesti melibatkan kefasikan. Mulai cara santri lanang wedok kumpul artis, kumpul kru yang mulai wong blogger, wong katokan cekak macam-macam. Tapi syiarul Islam secara nasional jadi liwat sing model ngono iku. Ngaji ngene iki sing rasa. Ini kan pangeran ini jenis hukum wah, dari hukum wonten kalih, hukum fikih, hukum keputusan pangeran, kan pangeran kersane ngoten. Zaman Nabi nggih ngoten. Islam itu luwes tumbuh lewat markai-markai ini, lewat preman-preman. Zaman tak ceritani, zaman Nabi itu sudah hijrah. Islam masih sembunyi-sembunyi. Iku sing nguatno Islam Sayyidina Umar, justru karena premannya. Dari Umar, ndekne mantan preman. Dhisik wong Islam delik-delik. Saiki sapa sing wani jago Islam tak pateni. Itu kan tidak standar Islam. Islam standarnya bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Tapi Islam kuat mergo ana preman. Saya sama tak bedheki, wong ra salat ora wani kiai ora krana wedi kiai iku. Mergo ana santri-santri sing preman. Wah iku wani mati demi kiai ini bahaya. Kulo niku krasa saiki gedhe di kiai. Nanti kanca rapati saleh niku ngewangine tenanan, wani mati tenan. Lah santri ya unyak-unyuk. Zaman Umar nggih ngoten. Umar itu ngoten. Standar Islam kan nak jawab bil hikmati wa mau'izatil. Tapi saat iku, saat ning Mekah periode genting, Islam aman mergo premane Umar. Ayo sapa wani ganggu Muhammad tak bunuh. Aman kan? Mana ben, mungkin ana macan tampil Allah. Dadi nek wis tok ngoten niku ketara to. Kabeh udah temene hikmah ngoten. Ramai ra urusan tentang pengiran, kersane pengiran. Bersane pengiran ngoten. Iku sirine faulai kayu badil wa sayiatihim. Hasanah. Dadi eleke langsung ditulis atuh. Kulo niku kroso. Mulane kulo niku sering sakjane mulane bener kiai alim. Kiai Jawa riyen standar kan ngangge ihya. Ihya itu juz 3 sekawan itu banyak cerita-cerita sing kaitane ngoten-ngoten. Wonten cerita kados perilaku Sayyidina Umar sampai preman-preman dan sebagainya. Kados ngeten. Lagu religius. Kita sepakat sinetron itu haram. Misalnya karena lelaki perempuan tentu. Tapi secara nasional orang kenal astagfirullah sampai itu berarti ya lewat TV. Musik misalnya kiai tertentu ngaramno. Tapi yang secara nasional orang kenal lagu religius sing lewat TV, lewat artis. Mau apa? Enggak wa mereka skala nasional. Tapi ya, kan tidak mungkin ya. Mustafa ngelamar kru ning SCTV.
Jadi niku membuktikan betapa sayiat itu bisa hasanah. Ini spontan. Ini mau syaratnya itu ilawah. Kalau riyen nggih, kalau nak angen-angen kok penak tahu elek kok terus dibagi luas sayiatihim. Tapi nak sampean jujur ora urusan elek iki yo. Wong ku Islam gara-gara rabi cah Islam. Kan ngoten. Saya iku mahasiswa dadi ra salat, dadi salat mergo rabi santri. Meskipun kita jujur saat pacaran haram, saat pacaran juga nilai-nilai santri sering runtuh. Enggak dong, nanti nyekel era oleh. Nah itu jujur sampean, jadi itu jujur cara ilmu ya. Jadi tetap faulai kayu badilu saya adihin hasanat. Meskipun wali aneh nggih wonten wae. Wali aneh nggih. Sing santri ilang napa? Ilang santri. Jujur. Wow, jadi nak maca ilmu di separuh niku kan kaitane maca ilmu sering separuh. Tidak sampean gedeng wong dino, ya maca ilaman. Masalah tak maca sitok-sitok ya ayate kan wasari qatu fattau ejahuma jazaa'an bima kasabana kalam innallaha wa azizun hakim. Terus mana terusane famanta wa min ba'di dzulmihi wa aslaha fa innahu yatubu alaihi wa fa innahu ghafurur rahim. Ngono dino ge ngoten. Wala yasnun. Wa may yaf'al dzalika yalqa asama yudha'af lahul azabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Terus ilah mantap. Jadi terus. Mboten Allah sama pura, mboten tiange ora mesti disepuro. Sing salah ngene. Mboten ojo bakas wonge lho. Lho malane niki penting ya. Pokoke niki ngaji standar wong alim, tetep keliru mboten sampean keliru meneh. Wong ibar dina itu wong sepuro mesti disepuro. Allah iso nyepuro. Dadi ampun. Lho ayate mesti Allah nek. Bukan bakas orangnya tetep. Famam taba min ba'di dzulmi aslaha terus ayate fa innahu ghafurur rahim. Allah nyepuro. Ini purane sapa ya mbok, pokoke Allah nyepuro. Lha penting tetep bakas Allah. Karena kalau bakas wonge mesti sampean, wah enak, wis roh enak disepuro. Jadi tetap makanya itu penting wa tasamu bihi tetap sing ngawal tetap Allah. Ini bener sekali lho, karena sing awal ndak Allah gitu loh. Jadi semua ayat Quran itu mesti tauhid. Tauhid itu sing awal pengiran. Ini nu faufirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ifirli innaka antal ghafurur rahim. Terus faman taba fa innahu yatubu alaih. Tetap Allah dulu yang ini penting loh. Jadi jangan sampai sampean menggo. Nah, sampean menggo terus bakas wonge. Nah, tenan enak. Hidup poya-poya mati masuk napa? Surga. Mboten saged ngoten. Tetap apa? Wa minhu al-mirasu miras wa syaikhon anil faro anda saat temene ayatul miras akhiru ayatin niku akhir ayat nazirat yang tumurun apa ayat minal faro. Suratul Maidah itu dari surat Maidah madaniyatun madaniyatun wa suruna wa tintani wa salatu ayat. Jadi ini mulai surat Maidah, surat sing kaitane madaniyah. Di secara umum ya Nabi teng Madinah niku lho tak cerita. Nabi teng Madinah niku komunitasnya ahli kitab. Jadi tiang-tiang pinter. Jadi tiang Mekah itu tiang preman. Jadi nak gedeng ya nutuk, ngusir, mergo preman, ora terpelajar. Bangsa Mekah itu ummiyin. Jadi nak gedeng ya nutuk, preman, ngusir. Mane Nabi teng Mekah ketika orang Mekah gedeng ya ngusir. Tapi ketika Nabi teng Madinah, ini ku Nabi ketika umur 53. Nabi teng Mekah 13 tahun. Ketika teng Madinah komunitas Nabi ahli kitab. Jadi tiang Yahudi, tiang Nasrani. Nah ini pun ilmiah. Jadi nak debat, nak gedeng buatan kok ngusir buatan. Tapi debat secara apa ilmiah. Mulane anggere ayat-ayat Madaniyah niku temane pun ilmiah. Kayak mata anak Ibrahimu Yahudi wala Nasrani niku pun ayat-ayat Madaniyah. Niku ahli kitab pinter-pinter. Jadi mau termasuk Nabi nanti ditanggleti. Mat, udah nak mati sama mati ini sapa? Nabi kan lugu, ya Allah. Aneh agama. Sing dipateni Allah langsung malah haram, sing liwat tangane manusa sing berlumuran dosa malah halal. Aneh agama. Oh terjal. Mengenai sampai ana ayat wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zuhrufal qawli ghurura. Setiap nabi duwe musuh saka wong terpelajar sing saling iso membujuk secara kauli. Cara saiki silat 3. Nabi kan wonten hukum nasah mansur. Teng Quran wonten hukum nasah mansur. Jadi kan hukum haram jadi halal jadi mubah. Jadi Yahudi, mat
agama modele ora jelas, plin-plan. Jadi nasa mansur, nak tarifin nasa mansur nak cara Islam kan satu hukum yang dirubah karena kemaslahatan. Nah, Yahudi ora. Satu hukum yang lahir karena tidak konsisten, plin-plan. Jadi diwalek ngono iku. Lalu saking pinter Yahudi, jadi Nabi di Medina itu komunitasnya Yahudi cerdas. Nggih, pinter-pinter. Mana ayat-ayat Madaniyah niku umpun temane niku ilmiah. Niku kalau bolak-balik cerita niki teng hadis sahih. Nabi ngendikan saking tauhide Nabi ngendikan la adwa wala tiarota wala faqota wala hamata. Ora ana penyakit menular. Wong Yahudi kan pinter-pinter sing ahli medis zamane mun kata. Ini ana unta gudikan. Jupuk unta sing waras ditakok pinggire unta gudikan. Akhirnya kan malah gudikan. Seneng wong Yahudi. Wah, Muhammad keliru. Nabi ora mutu. Iki mak nyatane iki ketularan. Jaremu ora ana penyakit menular. Untuk Nabi fatona, mulane sifate Nabi sidik amanah tabligh. Nabi ya cerdas. Ya tak akoni, sing iki ketularan iki, sing iki ketularan sapa? Sing pertama gudikan. Jadi mulane mau dadi kiai aja telmi. Dadi Nabi di depan umum menjen kepengin ngisi-ngisino Kanjeng Nabi. Mak, iki jaremu ora ana penyakit menular. Iki ketularan, Mat. Iki kan waras. Dakok niki saiki ketularan gudikan. Jadi Nabi Fama yujaribul awal ya tak akoni ketularan. Sing nulari iki sapa? Sing pertama kudu nulari sapa? Menengah. Wah, dadi cerita-cerita perdebatane Kanjeng Nabi wong Yahudi niku serem-serem tengene putih Medina. Mulai sing kaitane intelektual sampe. Ana cara Umar ya dibaca. Umar kesuwen. Umar mereka mesti kalah sebel. Lah Sayyidina Ali itu kan enggak pernah ya. Sayyidina Ali jarene babul ilmi. Niku mau kalah lho. Nate. Li, dhek sikil mangkat sitok. Ya diangkat Sayyidina Ali. Sitok nangkat. Ya iso. Lah ngono. Balamu nyampe sampe Mi'raj. Sampai Nabi munggah teng langit. Maksudnya gak mungkin sehingga diangkat loro. Ngono balamu nyampe sampe Mi'raj. Sahih hukum maksudnya Nabi Muhammad. Dadi kan itu jadi maksud wakadai jika analikul nabiyin aduan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli napa. Jadi mereka saling menginformasikan ngekeki wahyu zukhrufal qawli omongan sing diwolak-walik cara saiki silat itu. Ibu tiang-tiang ya. Misalnya nasa manso itu perubahan hukum yang karena kondisional. Ketoknya kan apik. Nah ditakrifi perubahan hukum yang karena kondisi. Tapi cara Yahudi ku pelin-pelan. Delok le Muhammad, ini haram ini halal. Delok le Muhammad. Dhisik kan kiblat teng Baitul Maqdis, pindah nang Mekah. Terus sebab pindah. Kangen keluargane. Lah Yahudi bar Nabi kiblat teng Mekah dari kangen keluargane. Mulane pangeran duka saya kulo sufaha mawallahum an qiblatimu lati kanu. Nah pangeran wis ngerti nak pikiran wong Yahudi itu kan ngerep. Mulane pangeran duka ora kok bela Mekah. Kulillahi masri wal maghrib madhep ngetan cek ngulon cek ngawal ngidul fa nama tawalu fasamawat wa mergo pangeran kakuati cara diterangno Mekah iki pikirane Yahudi dan Mekah itu daerah Muhammad mesti wae Mekah Muhammad tenan pangeran udah jawab pinter ora urusan Mekah fa nama tawalu fasamawat Muhammad madhep di wae ora ana aku dari mergo nak bela Mekah mesti kesane bela keluarga Nah, surat Maidah itu termasuk surat Madaniyah. Jadi pun temane mun ruwet. Pokoke anggere surat-surat Madaniyah niku temane mun apa? Pun ruwet. Ya mergo tema-tema sing berangkat saka perdebatan-perdebatane Nabi ambek tiyang Yahudi, ambek tiyang Nasrani. Ya, termasuk ngene iku, misale Nabi Isa, cara wong Yahudi itu anak zina. Nah, cara wong Kristen itu ruhuwa. Nabi tidak debat. Jadi Nabi inna masalah Isa inda wa kama salina apa? Ane wong jarem yo mohal mat. Isa mesti anak zina jarem yo. Mohal wong anak kok nambah bapak. Mesti hasil selingkuhan. Jarene Nabi diwari pangeran. Nak Isa iku mohal trimo ora ana bapak, Adam luwih mohal tanpa bapak tanpa mbok. Iku jenenge fatona. Inna masalah Isa inda wa kama sali. Dadi pun wong angger ayat Madaniyah mesti wonten masalah-masalah ilmiah. Nah ayat Mekah mboten. Godheng nutuk musir wong Mekah preman. Suwen. Paham ya? Jadi ku ngetokno nak
ngetokno nak ayat-ayat Madaniyah mun cerdas. Jadi perdebatannya kados wau nama masalah Isa inda wa kama salih ada kholaqahum turab. Itu mergo Yahudi mat Isa itu gak pantas barani nabi. Ini anak jadah. Anak tanpa bapak mukhal. Terus dari nabi nak kue darani Isa mukhal, Adam kue mukhal. Pemukhal Isa mau terima tanpa bapak, lan mukhal Adam tanpa bapak tanpa napa? Semua tentang masalah-masalah hukum gimana? Masalah-masalah hukum niku kan jadi ku wow, nabi niku pertama teng Madinah. Niku penting ya sejarahnya. Madhep teng Baitul Maqdis 16 bulan. Badhe niku dipindah teng Mekah. Sejarah Yahudi. Nabi ngono niku Muhammad ngono niku mergo kangen keluarga. Bareng ngoten sahabat itu sebagian sampai murtad. Sehingga ketika Ba'da Fatih Mekah itu kalau cerita sejarah Nabi ketika Ba'da Fatih Mekah kan yang Mekah mentunduk danten Nabi kita nyaman teng Mekah dan kampung halaman sampai sahabat Ansor ngendikan amar rajul fa'adrokat duruk fatun fi ahli wa'ul fatun fi asyirati sahabat kan kayak santri ya jadi oleh muni ora kok Nabi amar rajul jenenge wong mesti kangen keluargane kangen kampung halaman ke sahabat Ansor mulai ragu jangan-jangan Nabi luwih rasane Mekah timbang teng Medina. Mereka saiki penduduk Mekah wis doe terus Nabi duka sampai ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum aku urip mbok ewangi kowe kok dhisik penduduk Mekah rapote kan misirna aku mati ya mbek kowe akhirnya Nabi balik teng Medina akhirnya Nabi kapundhut teng Medina mboten kapundhut teng Mekah mergo umpama Nabi kok kapundhut ning Mekah kita bener wong Yahudi lho Muhammad pas ra enak ning Medina pas enak baliknya ning Mekah sampai ngoten berarti wong Yahudi pakai cerdas yang zaman Nabi Yusuf itu ora SM, cara sejarah SM sebelum masa ngakali sisa. Senajan itu akhirnya kalah mbek pangeran. Jadi bajune Nabi Yusuf dilumuri darahe serigala. Delok nih Pak. Yusuf ku tak jak dolanan, sebeli dipangan serigala. Ini berlumuran darah wajah wala komisi bidamin. Katanya mulai di zaman SM. Kita sakwise SM kita lahir 2000 sing lugu akeh kaya Ruhin. Kaya Mustafa. Zaman Nabi Yusuf wong Yahudi awalad Yakub ra. Nenek moyang Yahudi ra anak-anak Nabi ya. Yen niku dulure Nabi Yusuf. Wis pinter ngakali, nggih mboten. Yusuf tak jak dolanan, Pak. Niatku ya apik pangan serigala iki berdarah kabeh getahe. Dadi wis iso rekayasa nek mulai nggawa bajune Nabi Yusuf. Lah jebule ya iku mau lali nyuwek. Bapake cerdas, bapake luwih cerdas. Lah nek dipangan serigala kabeh gak suwe. Lali gak nyuwek. Ya kasus bener. Artinya gak cerdas-cerdas wong iso keliru. Lali gak nyuwek. Mulane wajah ala komisi bidamin dadi jawabe Nabi Yakub qala bal sawalat lakum anfusukum amro. Kowe ku gawe-gawe. Mergo bareng Nabi Yakub kok gak suwe. Tapi intine apa? Betapa wong Yahudi mulai dhisik wis pinter rekayasa. Ora kok lugu cerita dipangan serigala mboten nggo kambi dikai jalan. Jadi wis ana rekayasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan lagi usum Yahudi nyerang Lebanon. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman aufu. Nuhoni ya sira kabeh ugi diklan pira-pira akad ayil uhudi dikse pira-pira akad al-akad dadi kang wis dikukono wis didadekno Allah dikang benakum antane ira kabeh benawa antaran Allah wa nasilan manusa. Uslatin halana lakum di sira kabeh apa bahimat lan apa raja kaya. Niki kudu balik sejarah. Raja kaya iku halal kan. Niki balik ke sejarah. Ini bolak-balik niki niku cerita wong Yahudi. Paham kan yo? Iki ngaji kelas ngalim. Sakjane kan hukum ini kan sederhana. Lho nggih, unta dihalalno, sapi dihalalno, bahimatul an'am isine sapi, unta. Nak zaman riyen ini peristiwa besar. Mergo wong Yahudi iku ndewakno sapi. Paham ya? Kados tiyang India sakniki. Dadi riyen sapi dihalalno peristiwa besar. Mergo tahu dimitosno, dikultusno macam-macam. Dan sakniki kan umat Islam wis kuat. Hebate apa cerita nak sapi dihalalno. Ora riyen peristiwa besar tenan, keberanian ngalalno apa? Sapi, ngono lho paham ya. Dadi iki balik teng sejarah, mergo wong Yahudi niku zaman niku nemen oleh mitosno sapi. Mulan Musa Samiri ku pinter, Yahudi kan ngultusno sapi. Dia patung rupa sapi. Mergo wong Yahudi sebelumnya wis ngakralno. Lah ketika sapi dihalalno peristiwa besar, baik disembelih.
Jadi koyo kowe ngalalo kebo Ki Slamet ning Solo, sing nyamuki wong akeh kan. Nah cara santri kene kan biasa, kebo sira halal. Tapi sampean wani ngalalo kebo Ki Slamet. Nyebleh. Wong nganti sakniki teng Kudus mawon sik akeh sing gak wani nyembelih kebo. Nggih Mas Arwi. Nanti saiki Kudus sak daerah wong sik, cara wani nyembelih kebo. Artinya apa? Ukhilat lakum bahimatul anam itu zaman itu peristiwa besar. Paham ya? Jadi ini butuh keterangan, butuh kelas ngalim terang. Apa biasa, anggap biasa. Itu ora biasa, zaman itu peristiwa apa? Besar, perubahan ya. Ayat Ibril dikse unta wal bakar dan wedhus wal namelan. Wal bakar lan satu wal namelan. Aklan kelan mangan badha takfin sause di sebelah. Ilama kecuali perkara islakan dinwaca apa ma'alaikum mengatasi sira kabeh apa tahrimu ngaram. Fi hurrimat alaikum maitatu min hurrimat alaikum maitatu wa damu wa lahmu sinfil ma uhilla bihi wa illallah. Fal istisna mongko istisna mongko wa istisna nang upaya penentono istisna mutasikan mutasil. Wa tahrimu te keharaman lima krana perkara arodo kang anyar teka apa mamnal mati sang mati wa nahlan sepadane mati. Wa ramukhil soidi khale ora kok ngalalno beburuan. Wa antum khalid sira kabeh khurumun iku lagi ihram. Muhrimun ati sira lagi ihram kabeh. Jadi meskipun raja kaya iku halal, asal kowe gak sedang ihram. Wa nusiba lan dinasabna apa wiru lafadz wiru alal hal ing atase hal min domire lakum sang domire lakum. Inna wa ta'ala Allah yahkumu hukumi sapa Allah maing perkara yuridu kang ngersano sapa Allah ing. Mina tahlil sanging ngalalna wa wiru lan jane tahlil. La tirada ora ana sing nentang dumujud. Lak tirodo ini kirang alif. Lak tirodo orang sing bisa nentang mujud alih atas Allah. Ya ayyuhalladzina amanu hi eling wong sing iman la tusiba sing ngalalo sira kabeh syaira wa syiar Allah jamu syaira. Ma'ali madinihi tegese syiar agamane Allah bisa iklan guru fil ihram ing dalam saat ihram. Wala sarul haram lan aja ngalalno ing wulan haram bil kita lan perang sing dalam saat haram. Walal hadiah lan ora ing hadiah emat isi perkara udiah kang din hadiah apa mailal haram lan tanah haram minan naami sange raja kaya kita aridi lan ganggu lagu maring hadiah walal kola idalan ora aja ngalalno ing kola jam ukiladat waya te kola iku ma perkara karena kang ana apa mayu kola den tuntun apa bihimam misajaril haram sange tanah-tanah haram li mana supaya den amalno apa mayu kola fala tata arani mongko ganggu sira kabeh lah maring ikilah kabeh wau akola itu alal asabiya wala aminal betal haram lan ojo sampai ganggu wong sing nuju betul haram bi antuko di wong sing mlebu masjid haram ojo mbok ganggu ya tahuna kang golek sapa lagi nafatkan ing keutamaan mirabbi bane pengirani lagi nabi tijarati lan dagangan ridwanan lan golek ridho niku sange Allah dikesti lan nejo betul haram bisa mihim kelawan nyangkane wong akal fasiki kang rusak iki wae ta iki mansukun dinasah ayat baru aklan ayat baru masuk pelan itu terus. Wa idza haltum nalikane ngalalo sira kabeh nalikane wis tahallul sira kabeh minal ihram sang ihram. Fastadu moko mburu sira kabeh amru ibahatin. Wala jimalan no sing ngalang-alang kum sira kabeh ya dibana sing ngalang-alang kum sira kabeh. Apa sanaan hukum. Aja sampe kowe dialang-alangi krana gedeng sebuah kaum an sabdukum ento ngalang-alangi sapa ngakeh sira kabeh ane Masjidil Haram sange Masjidil Haram. Antak tadi yang liwati batas sira kabeh alaihi ngatasi kaum fikot lan mateni wiri lan liyane kota. Jadi ojo sampai karena mereka pernah menghalangi kamu dari Masjid Haram terus kowe mambabi buta mbok wales. Dan niku ketika Fathi Mekah niku sahabat kan kata sing nyarano Nabi. Nabi bante mawon. Rijin-rijine tukang usir jenengan. Nate ngusir jenengan, nate kepengin mateni jenengan. Sani sampeyan jenengan menang nggih diwales dipateh. Jadi wala jirmanakum sana'anu qaumin an saddukum alil Masjidil Haram anta jangan sampai kebencian yang karena kamu diusir sama Masjid Haram. Ini saat Nabi diusir dari Mekah, ojo sampai ndadekno Nabi ngliwati batas. Ini akhirnya Fathu Mekah mboten lewat perang tapi lewat damai. Amin. Wa ta'ala saling nulung sira kabeh alal birri ngatasi kaapian. Jadi zaman itu kata sahabat sing nyarano Nabi kon bantu. Mergo riyen penduduk Mekah sangat ingin membunuh Nabi. Usai Nabi menang kepinginnya iki kata sahabat mantan-mantan macam tampil mesti urune napa. Mesti usule dipateni mawon Nabi. Wa ta'awanulan saling nolong sira kabeh alal birri ngatasi keapian iki mati sing nglakoni perkara umur itu kang den perintah sira kabeh iklan wa taqwa lan takwa. Ditarkima kelan tinggal perkara nuju kang den dicegah sira kabeh anu saking. Jadi saling nolong, saling gentenan. Wala ta'awanu lan aja saling nolong sira kabeh fi hadfu ihdatain fil asli.
Al-ismi ngatasi dosa ilmaati diksi maksiat wal udwan ngani ngoyo. Ai ta'ati diksi ngani ngoyo fi hududillah ing dalem batas-batas ya Allah. Niki mumpung ngaji. Kula nu ngaji namung ping kalih sesuk terus ngaji insyaallah. Kula nak malam Rebo nu apik. Ngene kula ngaji niku ra dilami. Misale keluar jenengan gadah keluarga. Mulai gampang mawon. Tapi kula nak ngaji tenanan. Kula nak ngaji tafsir kados salat. Artinya kula pikir tenan. Ya niki jenengan sakniki pikir. Saling menolong dalam kebaikan dan jangan saling nolong ning gone dosa. Nggih. Ini bukan karena saya PKS atau PKB atau P3. Nah, ini wonten masalah ngeten. Ketika pada level dunia modern ada undang-undang misalnya kebebasan itu dilindungi oleh konstitusi, kebebasan berpendapat, kebebasan perilaku. Apa itu termasuk menolong alal ismi wal udwan? Karena ketika kebebasan dijamin konstitusi dan kita tahu kecenderungan orang itu kebebasan, berarti nanti maksiat ya dilindungi. Mulane kula bolak-balik matur, kula sering nggih kandha mulai Mas Herwi sampai Mas Romanto sampai sinten mawon sinten sing kula ngaji. Iki ning era modern ya, Ben. Ning era modern itu kan sesuatu sudah dibakukan lewat konstitusi atau undang-undang. Karena kita tidak mungkin ngalami dakwah kok zaman Nabi. Misalnya atas nama kamu DPR dan atas nama tekanan internasional atau komunitas intelektual. Di mana ciri utama intelektual itu kan menganggap orang lain itu punya privilege. Terus ada undang-undang tentang bahwa kebebasan individu baik secara perilaku, ekspresi atau apa dilindungi undang-undang. Padahal kamu tahu efek dari dilindungi itu kebebasan orang kecenderungannya kan maksiat. Apa itu termasuk wa ta'awanu alal ismi wal udwan menolong dosa. Atau soalnya ini Mas Herwi, kamu DPR PKB atau P3, latar belakangnya sama. Ketika sebuah pemerintahan memutuskan DOM, daerah operasi militer, dan itu keputusan pemerintah Anda ikut setuju, apa kamu termasuk yaqtul mukminan? Karena yang di DOM ada itu notabene negara Islam. Niki kula PR kan jenengan. Jadi masalah-masalah yang jadi keputusan hukmu itu ketika dimodernkan. Niku kita ngalami masalah-masalah kayak itu. Atas nama negara karena dianggap kriminal subversi keluar dari NKRI dan sebagainya, Aceh harus diserang. Kamu atas nama NKRI kan setuju. Tapi padahal kamu tahu objeknya itu wong Islam juga gitu. Apa mlebu wa yaqtul mukminan gitu. Kamu mengesahkan undang-undang konstitusi orang bebas bahwa kebebasan beragama itu dilindungi negara. Padahal kira dibebaskan sing Kristen. Maksudnya pikirannya santri kan tetep kepingine wong Islam kabeh. Utawa sing maksiat tetep maksiat, pikirannya santri kan wong ra maksiat. Ra maksiat. Apa termasuk itu? Itu mulai Sayyid Muhammad sampai kiai-kiai wali kalau ditanya gitu mesti sukut. Karena dakwah diniyah itu sudah diambil alih oleh undang-undang. Mesti ngeten dong Mas Pur ya. Dulu Sayyid Muhammad itu masih hidup saat Arab Saudi memutuskan mengizinkan bandara ini didamel Amerika Serikat nyerang Irak. Sayyid Muhammad ditanya oleh santrinya, apa yang jenengan lakukan ketika pemerintahan Arab ternyata ngesahkan itu, membolehkan itu? Sayyid Muhammad disukut. Sukutnya yang ngoten iki. Di satu sisi membiarkan itu merasa dosa, menentang istilah subversif. Karena kalau sudah diputuskan atau dilindungi undang-undang, sing nglawan itu subversif. Ora kok negara syariat Islam, istilah subversif. Jadi nanti ketika APP itu disahkan atau ditolak, terus akhirnya yang dilindungi itu kebebasan pribadi. Itu akhirnya kowe nentang pornografi, nentang playboy itu jenenge subversif. Mergo nentang undang-undang. Ora kok istilah nahi mungkar. Jadi nanti itu ada era sing wis ruwet. Nah, cara santri kan keberatan. FPI kok ditangkep muni apik nahi mungkar. Tapi cara pikirane undang-undang itu kan kriminal. Bukan nuduke mawon. Mane akhirnya sing menang sebenarnya wong Yahudi. Kok ngeten ya, nek sampean pikir. Niki niklap mesum. Ditutuki mbek Rogen mbek Mustofa. Nah, cara Rogen mbek Mustofa nggon maksiat kudu ditutuki jenenge nahi mungkar. Nak cara fikih neh, iki omahe wong. Ora duwe kok malah nutuki. Mulane ana kiai diwolak-walik. Sing bener hukume nutuki omahe wong apa nutuki maksiat. Terus omahe wong ora oleh. Iki waktu gale santri nakalan, ndelok wong ayu, kok sok maksiat.
Jare tafakkaru fi khalqillah. Aku mikir. Jadi hukum nak wis kena ngoten ruwet. Padahal virus e. Niku mulane wonten tiyang dadi DPR nangis. Tak takoki, kenapa kamu nangis gini? Saya itu tidak sampai hati. Kalau keputusan negara itu misalnya mendom Aceh. Daerah operasi lepas dari masalah politik, Islam sendiri hanya dipakai nama di Aceh dan sebagainya. Pikiran pertama seorang muslim kan harus sampai mateni Islam. Sementara mateni disahkan oleh keputusan negara. Kalau misalnya didom. Ya sama. Kita ini ngerti masalah inna dina indahul Islam. Kebebasan agama dijamin konstitusi. Kita tahu kalau maksiat itu tidak boleh, tapi nanti kebebasan seseorang boleh. Mana wong kiai-kiai semua anti Gus Dur berlebihan. Mergo jerok-jerokno sing model ngene iki. Lah sing ngomong sing pro Gus Dur sing Jakarta ya berlebihan dhewe lho. Mergo kalau undang-undang APP itu disahkan sing untung polisi, semakin banyak undang-undang sing untung kan polisi. Mergo semakin banyak kriminal yang megang bola polisi kan karek ngemel itu. Wong ra disim iso di semakin banyak undang-undang sing untung kan polisi kan. Karena nanti wong blodor itu kriminal. Kriminal dendane urusannya mbek polisi. Jadi orang-orang yang pro Gus Dur lho itu kan semakin banyak undang-undang sing untung apa? Polisi. Cara pikir macam-macam cara mulai SIM, STNK dan sebagainya. Akhirnya apa? Kubune saiki donya mesti sekuler. Artinya kubune ngaten, sing pro Gus Dur. Darani kiai sing mesti ini masih banyak yang lugu yang soleh demi gak maksiat. Aku terbelakang, ora ada masalah. Kan sakit tuh. Kene demi hukum tenan terus istilahnya terbelakang. Ora ada masalah ini. Hukumi mbok kitab kuning. Pasal donya wis ruwet. Akhirnya apa? Istilah iki ora demi hukum wae, tapi krana bodoh. Repot kan nak mun ngoten. Padahal masih banyak yang lugu, larinya ndak karena bodoh ya, pancen kepengen tenan, ning donya ora nang blogger, sak kepengen tenan kan kesehatan. Akhirnya apa masalah itu menjadi masalah iki bodoh ora bodoh. Lan kula bolak-balik matur, pada akhirnya orang itu sekuler. Masalah sing mestine dikawal hukum wah akhirnya jadi masalah roh mbek ora. Jadi nanti itu begitu, misalnya kiai yang Golkar atau kiai yang pro gubernur, pro bupati, sementara cara lahir PDI atau Fasek, dianggap itu terpelajar. Ya, beliau kan tahu masalah persisnya. Beliau yang berteman, itu kan orang adur roh. Padahal wong iki kadang lugu, mau menyayangkan kiai kok para kumarok, subhat. Sing lugu loh maksudnya orang sing politik. Tapi nggak masalah, iki terbelakang gak rohan, iki rohan. Nanti Kiai Memun nanti duga. Saya itu paling mengenang Kiai Memun duga mau sitok paling tak kenal. Dan itu akan saya pakai sampai mati. Gue roh sebab wong sebenarnya roto-roto ahli benar. Mereka Kiai itu di kelas-kelas. Kiai Memun kan wong lugu. Lah mboten tara sebuti. Misalnya kasus Gus Dur Kiai nasional, Kiai Memun Kiai nasional, Adim nasional, Zainuddin nasional. Padahal temanya agama. Kalau balik ini temanya agama. Mustafa Kiai Diso, Rukin Kiai Diso, Kumal. Hukum mesti didungan. Oke, kayak cilik ropo, ngono sing gede ngono. Jadi orang masalah bener salah, adu gede mek cilik. Akhirnya hukum masih tergeser. Dari kita ingin mencari kebenaran atas nama agama, mau kegeser gede mek cilik. Wes ngono jare Kiai Memun, wes ngono disekup-sekupno mulai kiai desa, kiai kecamatan, kiai kabupaten, kiai provinsi, kiai pusat. Dadi kok ngitungnya ora kok Mustafa itu soleh, bisa didengar omongan agama ora? Kiai iso. Ora pati roh. Ini didengar ke level kecamatan. Kiai kecamatan kalah iki kabupaten. Kiai kabupaten kalah. Ora urusan bener-beneran. Pokoke anggere sing tambah level dhuwur dianggap luwih roh masalah. Paham ya? Jadi hukum mesti bergeser, mesti sekuler. Pada akhirnya nanti ukurannya gitu. Lah nanti dalam dunia ilmiah ngoten. Misalnya Rukin ngaji tafsir mau Jalalain bebas, sing sitok ngaji tafsir S1, S2, S3. Ngomong keliru aja, dia lebih terbelajar. S2. Mau fikih ngoten. Fikih kita kan fikih fakta, fikih takrib. Mau kono ngritisi takrib, kowe kelas sing ngimani takrib kene sing ngritisi ya. Sawangane salah kelas. Padahal jadi repot. Paham ya? Jadi
Padahal kita yakin, seyakin-yakinnya kalau masalah agama ya tetap in akramakum indallahi apa? Atqakum. Siapa yang saat ngomong itu paling takwanya demi ilah, itu yang paling benar. Ya misalnya ilah ngeten nggih, ndak harus nentang APP. Misalnya ngeten. Aku setuju undang-undang APP. Mancen wong blodor tenan ya mari ganggu tenan. Kene sing kiai kegodhog. Wis jujur. Apa meneh ora kiai. Lah sing bela aja ngono. Ngono kadang blodore ora kono nantang Islam. Yen bapak mboke ya blodor, komunitas ya blodor. Ora mesti nyaten nantang Islam. Roe carane urip ya ngene iku. Roe carane urip ya napa? Kan iso wae, seorang kiai tidak setuju APP itu tidak harus karena benci agama. Karena murni sadar itu proses. Ya tetap kapan-kapan dikandani. Tapi dia belajar tak mesti identik melawan hukum Islam. Ya kalau sakit bayang, umpama jenengan ditakdir ora lahir ning komunitas Wonokromo. Lahir ning daerah yang memang adat istiadat pakaian yang ngoten atau belajar ngoten. Kalau nanti teng Bandung setengah tahun. Tenggene kiai desa. Niku anake wedok nggih wis perawan ayo, ya biasa kadang cekak. Nek mriku njen agar wong kadang cekak gitu biasa. Kulo tangkeleti. Ya jenengan ana mriki niku Mas. Nak boten kadang cekak iku lucu. Jarane gudikan. Apa repot. Nutupi aurat tenan ditafsiri napa? Ditutupi kalau artinya apa? Ada masalah yang begitu. Kulo dikonco santri. Niki kisah nyata tenan. Sa Jakarta mondok sarang. Ya mondok pen pacaran. Mondok sarang kan pacaran ditakdir Mas Irwanto. Tak takok iki iki santri pacaran. Orang di Jakarta orang di pacaran dikira enggak laku. Jadi santri lah yang pacaran. Kalau di sana orang enggak pacaran ya dikira enggak laku. Repot kan? Bukan kita menghalalkan enggak. Memang ada masalah yang tahu-tahu begitu. Wis ngono kita ora adil, kita khianat. Ora khianat kuwi. Nak mahasiswa lanang mbek wedok omongan jare pacaran haram. Iku lanang itu mbek kubu. Tapi nak rutin kiai atau rumanto kiai mung santrine wedok mbok pengurus ora pengurus. Iku ora haram. Pergo istilah kiai bina santri. Lan-lano. Padahal hukum dasar fikih mesti mari haram lanang wedok kumpul lho. Iya betul hukum dasar asli. kan mudah. Tapi gara-gara pawangan iki soleh ora pacaran. Padahal kepikiran foto. Ndak artinya kita juga sering enggak jujur gitu, nggih, kowe nak ora wong liya lanang wedok kumpul gak mahram, pikiranmu kan terus ora bener. Tapi ketika kowe ngundang santri kan ora mahram. Misalnya sama alasane fikih, ada masalah tertentu di mana lanang wedok oleh kumpul, kok pas mulang pas apa. Lha iku iso ya pas ngono. Nggih mboten. Dadi nek kowe khusnudon ning awakmu wong liya ya khusnudon. Khusnudon. Adil. Bukan ana kiai ditakoki ngono ya. Ya do bingung. Mbah, nek lanang wedok kumpul haram kan ora makrab. Lah nek jenengan sering ditamu kadang nggih rondo, Pak, berkonsultasi napa-napa. Ah iku beda mulai. Ya sami, Mbah. Lanang wedok sing kumpul teng pasar ku nembe transaksi dagang. Cara fikih ya oleh kan? Kan sing oleh mulang muamalah gitu. Ora tau nek ngomong pacaran. Saged mau di pacaran sesuai ge jenengan nama. Nyata sesuai. Kali kalau wedok. Berarti hukum sing jujur. Paham ya, jadi sampai ora adil. Jadi kalau sing gak PR ini ada masalah modern ya, di mana satu lembaga ini pun mengambil alih hukum hukum. Ya, satu saat ini kan pihak berwajib. Berapa nahi mungkar yang hilang karena itu sudah dibebankan pihak berwajib. Misalnya wonten togel, rugen nutui atau ngocar ngajir itu kriminal. Mergo menghakimi sendiri. Mergo itu tugasnya polisi. Sementara tugas agama enggak mengenal pihak berwajib. Sing roh evaluasiru. Sadar agama kan marah minggu malam. Nah saya itu gue yubayiru kriminal. Mergo itu tugasnya pihak berwajib. Tapi nak takoki ngono piye to? Mane kula mulang teng sarang sing cata mata liyang ketak takoki ngoten. Lha terus pundi Gus? Pundi ora pundi. Jadi hukum sak niki menyangkut ya itu Pak, undang-undang modern ya, sing wonten konstitusi, wonten penugasan masing-masing ini ruwet dadi ini apa? Ruwet.
Nambah rasaan beno ya. Nahi mungkar kriminal. Nahi mungkar yang kriminal. Iku jenenge main hakim napa? Sendiri. Patakola di sira kabeh Allah yang apa khofu iku berarti sira di sira kabeh ing siksane Allah biantu di kami itu atur kabeh napa. Inna wa satuna wa sadidu iku. Iku banget siksane. Iman mari wong kholaf kang nentang sapa man Allah alam. Mana termasuk? Sana. Dari orang gempa kamu juga, biaya hidup untuk nantu. Dari Mustafa